Dining panjenenganipun Bapak Kyai Haji Saiful Ahyar saking Waturaya Kabupaten Pati. Mugi-mugi saged mbekta barokah lan manfaat dumateng kawula lan panjenengan sami lan khususipun dumateng kedua mempelai saha kita sedaya ingkang hadir wonten ing menika majelis. Hadirin Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, dipun lajengaken adicara ingkang salajengipun inggih menika istirahat kalih ngrentos panggih kedua mempelai utawi tamu manten. Pramila saking menika badhe kaisi dening rencang-rencang jamiah selawat kanthi kairing kanthi lantunan lagu-lagu selawat dumateng sedaya rencang-rencang jamiah selawat wonten sepanggihan kaaturaken. Tabarakallahu fi anti ma berkata azimatan fi dunya wa ba Allah.
tubuh satri. Terima kasih.